Thank you, Dok. Jogja Hip Hop Foundation. Pak Menteri teko. Biasa-biasa mawon. Melawak pesantren. Kuwi pengajian mung setahun pisan ning pondok kuwi lho ben bulan ora ono panitiane. Kabeh jamaah mangan. Ora ono kotak infake. Sudah 7 tahun lho. Santai. Kowe kudu percaya karo pangeranmu. Malah ilahi. Malah anu we aku lho nyuwun sewu nggih Gus, mengke amplop ge nganggo BPJS. Ya Allah. Ngamplopi kiye kok BPJS iki lho. Aku ora mau amplopi rapopo. Kowe gawe surat SKTM, ha, surat keterangan tanda miskin. Jalu Pak Camat. Pak Camat isone mung tanda tangan mergo yo ora nyumbang ngono kuwi tandane. Camatin batin iki ya ini asu. Kursi itu ayo, ya Allah, cak. Gila lagi lah saya ngundang panitia gereji yo, no masa. Kita pun jumpa lo dulu loh, bro. Saya ngono kayak is ganjel, eh? Ya Allah, ini sudah di berita nasional loh. Diberitakan dari Demak ada kayak viral untuk belak. Ya Allah. Meja ini silian, kursi ini silian. Orang ini rupamu ajar, ajar. Tapi santai wae. Miturut Kanjeng Nabi wong sugih karo wong kere niku mlebu surga dhisik pundi? Wong kere. Mila Kanjeng Nabi dawuh amaroni robbi an uhibbal masakin. Tuhanku memerintahkan kepadaku untuk mencintai orang miskin. Sing kudu dicedhaki niku wong kere ra